Ayo turuse. Ah. Rago cek dul. Ngambara ing awang anglelangut bebasan tanpa tapi nara base mega mendang miber ngidari jagat ngulambara nglembara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi awas yo.
awas. Ayo yo awas yo. Oh ah. Ayo yo. Parangan suka-suka. Yo. Yoko. Yo Ja. Mundur, mundur. Lur. Yes. As. Iya. Hadiah untuk yang tidak berkepentingan di atas panggung harap turun ya. Ayo. Ini takutnya terjadi hal Iya. Sekali lagi. Yang tidak berkepentingan, yo, cah cilik-cilik, mundur, yo, lur, rangi kicik kireng, karsu manding, foto tanda eling, ibu rasa makane, warna-warna, yo, go, aku ora Ayo, monggo untuk keamanan bisa mempersiapkan diri. Oh ah, oh. Gandayang yen awan ratu yan mangan, wong pisian yen dalera bisa turun. Kampung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah tapi saiki ketemu lakae wong bagus nyedak aku timen mari kangen watan sliramu sumandik. Sekali lagi untuk keamanan bisa mempersiapkan diri di sekitaran arena nggih. Untuk keamanan bisa mempersiapkan diri di sekitaran arena. Terima kasih. Ayo. Awas yo. Selamat kamret kampung ageng kendang rial nanti bongi embal konange loro slendro. Awas yo. Acara nage manyokang marake ngigel. Ayo, awas. Sana manggap megap Bujang kanong kalea kiprap Wasa cakang kenangan reyak Kanyataka lega pira Urah kana yo Mobile yo Selampret kampret kembang wonggang kendang rial kate bongi embal panange loro slendro selampret belok jaran ge pangyong lah Awas. macan mangap bujang kanong kalea kiprah was cacaka kenangan reyak ternyata kawe gembira Selampret kampret kembang enggang kandang riak ketepang embal penangi loro slendro selampret elok ajaran ke panyokang marake ngigel macan mangap agap bocah Yo, pager betis. kalea kita mosa cakang kenangan reyak
kejono dadi titiane Surya Dewa ora ana tani katon sumunan muga nyaksamake ora kabeh bisa nyaksamake ing sisi kita tanah Jawa dumununge ana sakara kang nyata gede obene gulung gulung ora akan dados sampeyan kaya ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kejono dadi titiane Surya Dewa ana tadi gayeng tenan iki Ditotos sih. ngalor ngidul ngetoli kulon rono mrene ing saparan paran ing kumpul tapi sakelakan dina wengi madani bayangan arep mas mumat siraku ora bisa guru elingan sliramu ngalor ngidul ngetoli kulon rono mrene ing saparan paran mas ing kumpul mas tapi sakelakan dina wengi madani bayangan aku Yes. ora bisa guru Mas. elingan sliramu sora-sora anak terkuburu sora-sora anak terkuburu sarane waja ora gembira kagrata yudha rapandelawa rebut negara ngasina balane Kurawa gugur tengahing palahan Andawa Andawa unggeling perang Bratayuda Sora-sora anak tergumuru Sora-sora anak tergumuru Awas sarane wayo kumragapura Prang Bratayuda Rapan Rabot negara Astina balane Kurawa gugur tengahing palagan Andawa Pandawa unggeling perang Bratayuda Krimping-krimping carane sing carane pang rasa krisi enake gawe rebutan ayu ngetan bayune anak karnegar awas yo ati bong pangkat terus menyajibrang penggan teang arane situ kang kendang klisa-klisi jaluk lagu jaran Juk ya. krimping-krimping carane si jaran kepang rasa krisi enake gawe rebutan payu ngetan payune anak awas timbang lempang gedebuk terus menyajibrang tenggen teak hati-hati ger situ kang kendang klisa-klisi jaluk lagu jaran nggih yo jan gayang tenan iki Rida asik arep HP ini gagapi HP ini. iya HP ini dompete tolong sing kancane bukan. dadi jagani dhewe-dhewe iki Pak Omen ya Yo. oh ya awas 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 Yo. awas Awas. oh ora entuk Apa le? Apa le? Apa? Oh bende 3. Oh bende 3. Yo ayo bendene yo bendene. Bende tuwa. Ayo bendene Oke, yo. ya. Le ayo Bende bendene. tuwa. Orang ngalor ngidul terus. Nggih bendene ayo. Ya, se. Sabar, Mbak.
Ditoto sik, Mbah. Wis. Ya. Sing Nggih sekedap Mbah nggih. Sik. Ben Ya. mapan sik iki bocah-bocahe ben mapan. Sik. Kusik. Ditoto begini. Ayo. Iya. Yo. Pancen bani ngerti. Esok. Lir tandure mosok milir tak ijo royo-royo tak sanggo temanten anyar cahangan penekno rimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo baso dodot tira dodot tira Sampai nopo. Miter badai ngepinggir Domono jlumatono Kanggo sipo mengkusuri Mumpung padang rambulani Mumpung jembar galangani Sono sora Semilir tak ijo royo-royo senggo temanten Dijaluk Mas, belingin arang teh Mas. Belingin arang teh dijaluk. Blimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo baso dodot tira Kumikir badang pikir domono hati-hati ger kanggo sing Belinge sing nibo dicipuk ya. mumpung Diawasi. ambulane Ditunggoni. mumpung jembar galangane sono sora alah seneng ejen ora kono ya seger kabeh Ora apa-apa. nggih Ger. Yes. lewat ati kayong yones lagamu Ya. saya nambahi waktu awas alah kuwi apa to kuwi dasar ayu lancir kuning Aduh. Yes. mokal hatiku dadiku mesep asa titik aku wis trima kanggo tambah gurita wengi alah senenge kae tanah salewung atiku kang bisa Awas, bro. Bro betul, siap. dapat mak aku nyawang selendang biru galungane mondal latah lasi ane kagem kebayamu nyamping batik solahe SMS lakani gawe bingung nyata kagunane gede pae dahe kadap tasma aku nyawang selendang biru galungane mondal lelatah lasi ane ngagem kebayamu nyamping batik sulai SMS lakani gawe bingung nyata kagungan
imbalan laseng jumengglung anak karamangunggak ngomandang ngapa isa jroning desan tak tak tek tak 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 tek tak tek tak tak tek tak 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 tek tak tek tak alasung jumangglung seru imbal imbalan kowe kok dadi daftar tapi gawani banyu wae manegara manggenggang ngomandang ngapa isa jroning padesan tak tak tek tak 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 tek tak tek tak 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 tek tak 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 alah yo Jan iki jenengane ngedusi penonton le kayak dijai paku kabeh jikone ya Umpet ke masakan. Yo, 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 yo. Kayak kesipratan rapopo penontonnya. Nggih, sekalian Pak Pung niki. Parang tritis wis kondang kaloka apa-apan indah tumrap para wisata ini kuning lapangan. Kuning lapangan. Bangune opo dicipuk. Wisata muda-mudi gembira Nuswantara muga mancanegara kabeh wae sing kakung lan sing putri barang tritis gunung sinawang nyatan asri ayah sore gawe tatreming ati kae aduh heboh lane siraping surya candhi ayu ambabar wiji lenggan ya men digeleke sele parang tritis nyata-nyata kinares awis tinulis kene para basiaran anuga para turis para gadat ingkang
mudak kalau kok ayo kamane bapane jatuh para wisata rame-rame ing kisik samudra aja lali kabeh kadang lan mitra mangga aja nganti keri suka-suka gawe ngelipur ati prawisata muda-mudi gembira Nuswantara uga mancanegara kabeh wae sing agong lan sing putri barang witis Ya, kali dilogi. Wis wengi. Kena ketunggul Ar-Rahman ya. Sesepuh monggo. Yuk. Yuk. Kaya sore gawe tanding ati. Aduh ebo endae nyawang langit aton abang cayan binarung surut lana sirepe surya candhe ayo apa nang babar wijiling dalu arang atritis nyata-nyata kinaris wis tinulis dening para winesis abasiaran uga para turis naragan ing parang awas yo sarang jagung apa tega pacut tresna are wangi korban jiwa raga pagu hata Gresula watane sesandingan kang gawe samrasaku nadyan munggah gunung Nurawegah watane tan sahasumanding mangkan saheling sarung jagung rasane botan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku sarung jagung apa tega pacut tresna arewangi korban jiwa raga mlaku ata tan Gresula watane sesandingan kang gawe samrasaku nadyan munggah gunung Nurawegah alah jan senenge dolanan banyu terus matone tan sasumanding nang tansah ya maaf sik sarung jagung rasane botan tresno
rong jagung abot rasaku pancen do seneng kecah iki nggih dometes sing waspaku ora tega rasane atiku ninggalake